abot tak lakoni digedrugi sik Nur. Ket mau kok angel karo nggo mingkem ki lho angel pol lambene ya Mas. Coba senyum sedikit. Ya madhep rono ta Mas. Senyum sedikit. Nek senyum iki untune ketok. Madhep rono. Senyum ki perangas. Senyum sedikit sayang. Iki dikek gedrukan ya Mas ya. Bisa Jo. Nah, ya nih. Iki sing kalah hukumane napa? Monje gabung. Gambung. Sing kalah Ngambung. Gendong arep. sing kalah gambung. Sing menang Karo muji gendong arep. oh ngono. Yuk. Iki gendong saya apa ambung saya? Gendong. Gendong. Siji, loro, Modiar. Modiar. Sik, ya. Bongko. Modaro. Iya. Ayo. Ora usah. Ora Putih, usah. Mas. Wis. Sobat Modiar. Piye? Sik. Pikir sing dijun iki. Cekel wani ora? Piye? Cekel mikir iki cekel. Ambune piye ambune? Hah? Piye? Lah kok malah lah iya. Iki nek ora ditibak bokongku ora iso balik, Mas. Pancal Mas, pancal. Lah. Nanti pancal piye ambune? Seger. Ger. Kok ngopo rasane Mas? Mambu nongko lho. Iki bahaya nek tiba cekel manajer. Lah iya. Sopo sing arakmu di meneh? Wah, sepatune rego larang mesti ketara. Jarene ambu nongko. Kowe mau bar mangan cikol. Kiye jare kiye lho. Pete. Piye Mas ambune? Sini sayang. Kayak Rono. Lehermu sakit enggak? Ora lho. Tenane. Sangas. Sangas yo iki hukumane sing kalah Ngabung. Oke. Heeh. Siji, loro. Modiar ngono. Yes. Asik. Kowe jomblo to? Hah? Wakil apa ora? Ora yo, wani. Ora. Norma. Yo. Ose. Sabar, ini ujian. Ora ngono, Mas. Aku iya. kudu siap mental iki, Mas. Sing ngambung iki ora kok ora ben-ben iki, Mas, soalé. Ora mau. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu duduk ya, Norma, duduk. Kandani ya. Kandani. Ngambung apa nyokot ki? Berakot ya oleh.
Arak berakot ya oleh kono. Oh, kono arak ge remis. Nggih. Berdoa dulu, Nggih. Mas. Wani. Aja mbokong ibuke ra. Ibu Wani. aja dibokongi ibuke. Ora. Rabies, hati-hati. Hei penonton. Woi. Sun kene apa irung? Rata medhot. Kiwa Pundi, Bu? Kabeh. Kiwa tengah. Bongkoi. Mas. Piye, Mas? Sing endi kowe sing endi? Ya, Lor kidul wetan kula. wani tenan iki. Sehat. Tapi janji nek ngambung mingkem aku mau nek mangap. Iya, Mika. Ora nyopot ya lho. Mingkem aku mau nek karo mangap ilermu kotos lho. Ora Ayo, saka kiwa sik. sing kene wis delewer. Lah hati-hati nek rabies. Jaranan Modar. Wani tanggung jawab. Tanggung jawab kuwi. Sik, Napas buatan wani ora? iki tandane kurang kurang. Napas buatan. Ayo. Wani kayak napas buatan Napas ora? susu. Hah? Usus. Mau aku nek pas buatanmu. Kowe gara-gara kowe ya su. Ngono ae, Pak. Hukumannya aja ngambung. Piye ngono? Liyane. Nek nafas buatan anggur sute bareng-bareng sak rombongan sing menang sapa? Yo ora. Setuju sih. Piye? Napas buatan. Sing paling wani. setuju kae presiden para pendosa kok pelakon. Ya ora ngono, kudune kowe iki mau ngeki hukuman iki aja pilihane ngambung. Liyane. Apa? Liyane aja ngambung, aja sumpah aja ngambung. Sumpah nek sing ngambung kowe ra apa-apa. Lah kae. Mbak seneni bojone kowe, Mbak. Untune merongos kok. Mbok aja cetakake. Ayo Nur, lagune Nur. Liyane. Kae sing gak ngambung banget kae. Sapa? Bose kae. Sing ndi? Sing di Mas Madoni keblegang ngeri. Sing duwe angklung iki Mas Madoni. Bos kae bos utama. Bos utama. Yo, Sing duwe latansa. yo. Bos. Ini bos. Ada. Semangat. Normal. Sijane, sijane. Tak nyongke. Kae. Sing ndi? Gosek Bos rene. para pendosa kae sing kok pelakon. Auto noto sandangan Esuk Don. ning bakal campur jokno wong pegatan. Riko wani tanggung jawab. Ketoke aman, ketoke. Ora iso. Aman. Aja. Aman nggih, Bu nggih? Ora aman. Aman, Bu. Oh, wong kene luar biasa. Tepuk tangan dong. Campur jo betul ya? Alhamdulillah. Wah, piye Mas? Ya, sik, lagu sik, dibarke Oh, dhisik. lagu sik. Ya, Ayo. waduh. Kecreke yo cekel kok yo arek ngambung ae kok ya wis Sadale, Sabda sadale. Pandita Ratu. asik. Tuhanku.
dirimu wong tajus rinten siang dalu tinorpan diwaraga budara sawa tumeke sing kalbu ilmu ya akan bisa mundur ke hatiku asuwe kan ku kemana-mana Satyo ati sawiji